Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Ngerti nak keluaran sik iki api-api aku kan Berarti lek ben kondang kudu akeh. utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase ngono. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang kan. Ani Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. kaya ngono disawang ki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jene pasangan pengertian iki. Ben pas, ben pas. Gak kuwirangan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Model. Aduh, Ora cetha iki. Loh. Mangko to mangko. Lho, iki kok gandengane kok siji? J Sapa sira sowan ana ngarsaning ingsun? mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak, Komeh. kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres menika. Petuk kanca lah. Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula komek. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lagi niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh. Mak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Punten, Pak. Iya. Kula Kang Suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok
kira-kira. Goblok. Kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohnya mlakune slendro lho. Der, der, sembah. Anu dengkulku udunen. Ora apa-apa bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totonen to, Ndruk. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu parakno rono. Kalau piye? Sikil jek kanggo gua. Lho maksudku iki ditata digawak Ditata rono. silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndru. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Nen sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe awakmu sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Oh, Niku malah. lak, Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko Lah, kok kene jenengan dadi. ngerti? Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho, nek karo Rama aku ngene. tenan. Nah, nek karo aku, Alah biasa. ya ora masalah. Biasanya enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku malih. Sungkem kula Aku pun. malih izin lho, aku izin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karemu ora karemu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi Mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah. Lho, udah dia keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung lho. Lho. Piye to iki? Lho, Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak beacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane celoko celok. Ajudan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula munan piyantune. Gedhe. Lah Oh, kowe. alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bucel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Umum. perhiasan 10 gram, Kuwi umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan Niku nggih sasrahan. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasrahan lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan? Niki gak pengalaman. Sasrahan kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup di remote saja. wo cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Exa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono loh. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya.
yaitu Pak Deogut beserta Mbak Mbak. Yosi. Nah, niku. Sapa? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, uang lho. Lah ya bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo, kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutupno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan Ah. bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten ya maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Kene iki iki- apa? Kenal apik. Lho, Kowe iki Bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Mas iki tahu petuk. Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Sok Ah. napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutae diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niki. Maksudnya kuwi artine apa? Karepe apa, Met? Karepe untuk anu beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki nambah tentang Mojokerto, mboten kula tok nih lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki dalem Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut ngono. Piye to merek son donga. Maksudnya Artine tujuane asli ku apa? Kobuta kuwi lho, Kobuta. Tujuane iki ya nek nganggo asli, iki ya mben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Ya iki. Asli ku lho karepe, asli. Wih, bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku Donga. apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas yo kuru. Tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek masuk. maratuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Kuwi ya donga. K. Siati. Niku terdiri di huruf kasih dan Adi. hati. Nek K. K itu yaitu Beh. Ayo. Bacok ki engko lho, Met. K kuwi juga oh Jarine nek rane Mojokerto ora Ora moto. mbokne. K. K. Siapa lagi mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi kaya. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok kudu nduk pikiran teko positif. kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lho, lah nek- mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung no. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Tekane sing disiki kan kowe. Kowe iki omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono lho. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi sapa? Lho, Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe roh SDM ora? ngertos. Apa artine? Sendok makan. Lah susu delur madu SDM. Wah, sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Oh, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga, sing donga, dongak. donga, Lah, donga. kowe ndongane ngono. Lah tak dongakne nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi.
Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala, Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas ngono. nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nenggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi Aja logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep kae. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lah aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Kak Mbak Piro. Cangi coba. Aku mbayangke nek donya ki nek rodane wis Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Metko Badhe met. nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, metko met. Piye to, Ndro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, Ah. culuk kucluk. Kowe nyawang aku? Mm-mm. Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangi. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Lapo nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinawang kucluk. Diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kuwi disawang komen Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met. Nah, piye Aduh, piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek Aku slendro tok. kok. Maksude wong urip ki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksude sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangi. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak usah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Oh, Sing penting ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar Ben gak padu. padu. Iya. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi, gampang. piye? Lho, apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lha mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono ya. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nang gendong kan gak nang kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ora ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kayak cilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah cukup satu kali. Peng pira sampean? Pindho. Nenan peng pira, Pak? Kowe iki Peng pira? kowe nggae contoh ya basa. Peng pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni, iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3.
Pindho. Kok tambah-tambah tak biasok rumah Lah, saya. aku sing pisane biasa kok. Wong setia di samping saya setia ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sih digawa? Perhiasan. Ora nyapa. Loh, kan alat Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit Lah barang jare kok. kudu eling Loh, Mas kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah iya iya. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyete-nyete. Gimana tuh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana tuh ini? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Eh? Mas kawin? Heeh. Kuwi ta? Iya. Piye piye kok? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dirungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. Lah tenan kok Pak sowan. Ogut tuh piyaine sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, Bi. Ya iya, Mas. Ah sapa ngerti komet pengen makan betoneser. Nah, itu loh beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Saiki tak goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nanda Sari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kawiryan. Yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijejer mepet. Ngene kan kaya ape jalan-jalan budi. Budal apa to kowe iki? Dalam- Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg. Nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan ngono, dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Mas. Apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. kok ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Apa? Ngerti nak keluaran saiki api-api aku kan saiki juku kan rada gede ta kek. Lah dijol ngene iki loro ya apik ta cilik. Bojomu e gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak otot balik dhewe malah ra urut tok. Ora urut piye? Sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho wetenge pindah rene kan rene ngono biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngeten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. kok iso terkenal iki lho. Kadose sepele nyun sewu Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah titil, percaya? bang setan iku lho nyuwun sewu lho Mbak Cangi, Mbak Nanda. Ah. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Loh, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho Mas.
Bang Plecit ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus mbukak wirah. Selamat malam Mbak Nanda. Selamat malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Iki Kebucuk. Mbak Ku Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Bembe kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ini ki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Penimbang to, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus Kenapa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Ndro. Aduh. Aduh lah kok mak gerenjel. Alah iya krasa ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono, Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, itu Manggala ya. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nak aku dadi rumah kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Lho, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cenkel, Pak. Aku dadi rumah. Heeh. Ani. Ani. Lha nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Rumah. Ki Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi Oh, anu. dadi Nek kira jegok Iki mboten sing gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok rada- raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok, Sapa sing Mas. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jan Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. lho, Mas? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Lajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat ku piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat iki kayaknya iki aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. ya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Isa ora anak isa medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma Rani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya nginguk anake ya, Mas. Kaya nginguk anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kowe delok susuh. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelah tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawang ki apa to, Nduk? Malam ini
Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu, Ani ini siapa? Yunan nih totone motor PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya, Ani? Ani. Kamu siapa? Roma Irama, Kamu mau ngapain sama Ani? aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintaiku. Apakah betul, Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurang dia tahu. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma ini bos Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya, Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya, Ani? Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suruh bebek ngono ya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho sini. Sini pasangan pengertian iki. Ben pas, ben Awake pas. gak kuwi rangan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Modul. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa, Roma? aku sudah mencintai anak bapak. Tidak boleh gelangsaran, Cok. Tak dudang. Roma ngaku gelangsaran. ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak kita di goblok kak. Yo, gangsaran. Roma. Mana gangsarannya? Duh, Ini Roma. Rumah ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Susah harip lho. lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. So teko sang teko sarep teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Duh, ki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Si Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok. Neng opo wani. Tekan ndi to iki Ya sing penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki? Ajeng. Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku Lah ya ya. komet Awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki nek ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Campur Lari. cari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene, ijen kene. Ya. Oke.
Nggih. Tapi iki mau ana pundutan nduk jane. Pamundutane napa mawon? Oh. Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama sliramu sekar melati ku ya. Seniku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oh, nggih. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe, komen nyiarke lagune Ayo, upama. Met. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komen kan Nggih. suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak dadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokan guyu no model iki. Napa? Guyumu ki Balen ono, ya balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lagi. Kokan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi. MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Apa? Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah Tuhan, paling Tuhan. lagi nek MC biasa Pak Ndelala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik we? Umur 80. 80. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat tangga. Lah sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok tanggap. Upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tentara. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sapa? Jenenge. Kok jenenge iki, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok MC. Ngomong delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jare Wali Songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Modin. Jane mudin. Iso kowe, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo yo. Mosok. Yo, pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho. Lah jane kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok Iki pisan. MC kematian. Iki modele umpan MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met? Wes, Jane lagune Apa? upama. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Buntute gitu. enak ngene lho. Yo kita
bareng Mas Bentuk Tempuran Soko Mojokerto. Aku Oke, terima kasih Ndo. Nanda Sari Pinarak Rumiyin, Mas Komet karo Mas Lindro.